berkutara. Gue arep kagok kapan gue? Anu pas apa raja jalan? Ya pas. Nyoto lamon iya. Satria jodi pati. Jajal mereka kang. Nyong? Iya. Buntan sisan. Saliro nyogung lan ku. Godek nyosimbar dodo. Oh, jan. Ding-ding aneh pokoknya kumpak orang karu-karuan. Ngingkling. Saliro nyogung lan luhur godek nyosimbar aja kiri lunga wong dalang wis gara demen-demen malah lunga lagi nuwun sewu Pak anu niki kok penajakan senes panjenengan senes pan malah aku ora kepenak pisan kayak karo Pak Babin. Wakan lagi penayakan sing murun malah pas sekarang dilala pas tindak ya. Nyuwun pangapunten. Oh anu gar ngawal ngawal polisi ne. Niku Pak Blaur, Pak Blaur maksudnya dalang sekang pagi sari. Oke. Ala gudul ngendi miki? Lah, miki gudul ngendi Kang Tumin? Iya katuran sugeng mriksane dumateng Ki Roko Mas Kulo, Mas Slamet ingkang tembe kemawon menika wangsul saking ibu kota nggih. Mugi-mugi kawula sekanca mujekaken atur pamuji. Mugi-mugi panjenengan anggenipun menika nyekel setir saged pinaringan rahayu wilujeng pinaringan rejeki ingkang kathah ingkang barokah nggih Pak Slamet nggih. Nggih. Saeling kula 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 saeling kula eling lungane Senopati awas siap siap mbah-mbah saya pada ngadang. Siap-siap, baik saya pada ngadang. Iya. Doa lol, lolo, lowe. Sana maning. Kuru ketekena. Iya, iya. Jin manu ngasa. Urip ning alam dunya. Bacane, bacane. Terima kasih.
Eling-eling sapa eling balik maneh lelo lelo eling ono panembah eling ono sing eling balik aduna ana maning modele wong berbalika naja-naja dua ngora-ngora reka pemandi melom-melom melibat melom-melom kacangnya singa bebingu sakulat Banjar Patroma keti ngeri Kang Bagus kasih tekane yo do menora tumpah meneman lah menor tumpah melati mekar sepasang apa padha ngerti kuwe aren kuwe apa kuwe mengko tegas dua lulu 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 rasakna ora to bisa siap kok yo ya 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 Oh, my name.
Mati hati bingung
kena guna kena doju doa lo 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 oi doa lo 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 raten kadolan cit gede boya cilik ete setane sang kuru katekena jan manung mesak rip ning alam dunya bejane bejane sing sabar lan rima eling kuto eling lan was podo aling aling sopar ngebali amani dama aling ana wong aling ngebali antunya janur gunung sekulor banjar patama Ketinggaran, ketinggaran, wong
tekan jenang beras bumbu neka tumbar atas jenang beras bumbu neka tumbar atas ya mas dorong marah orang marah yang Nah, telu layak.
wis jangan aja jangan man apa mbah kayak apa gudril apa gue Allah riko mbah apa gue nyeluke lah ricik ya moh ngandel moh oh bener ya lo awas
sae. Thank you.
Sigro mangsa alah ngono bodo-bodo asak arepe sejen perangan. Ayo, Mbah. Hah? Kemudu rangsang. Yo. Cah. Oh,
Iya. Ceh. Ya Allah, ya Allah. Nyong Moni sing mau kok tetep wis daya Moni. Embane nyong Moni sing mau. Ayak wede de bonding dingin ya de jiret warna karet ya nah gue alah iya wede ya
Apa? Kepriwe? Oh, pada balik. Oi. Ponorogo, ayo. Ya, Ponorogoan. Ciratok, ciratok ya. Ayo, Ponorogoan. Ngarsa ciratok.